Bapak Ibu sagung para tamu nyuwun pasesanipun panjenengan ewon dene ing ari kelanggahan dinten kepengker nyuwun pangapunten dalam sewu mbok bilih panjenenganipun Ibu Turiem hanggadhahi wonten badhe matur piyambak Ibu. Cekapula nggih pangapunten panjenenganipun Ibu Turiem hanggadhahi ponagri utawi ujar kaul ewon dene kaulipun Ibu Turiem mbok bilih sak tunggaling kapan taune Kang Putra Pawestri Mbak Khalifatul Fatimah wonten tiyang jaler ingkang kepareng bedhe kersa ndereki omah-omah ning alhamdulillah ing taun menika ing dinten menika kabul panuwunipun sampun dipun sengker kalian putra Atmaja Pak Mulyanto Ibu Lestari saking Laladan Pacekelan Roko Mas Dito Riyandika nderek pasesanipun panjenengan mugi-mugi lantaran menika kula ingkang dipun timbali dening keluarga Ibu Turiem dadosna lebar luar napa dene ingkang dados panyuwunipun Ibu Turiem boten wonten utang piutang boten wonten ingkang dipun potangi ugi boten wonten ingkang dipun utangi dipun sekseni panjenengan sami ugi dipun lebur dening Gusti Allah ingkang murebeng dumadi amin ya rabbal alamin ingkang ngrasa agami Islam pangapunten kula suwuni berkah suratul Fatihah kang sepisan ingkang ngrasa agami sanes monggo derek kapitadosan panjenengan piyambak-piyambak ridho ilahi syafaati Rasulillah sallallahu Fatihah a'udzu billahi minas syaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin rabbik wali walidayya amin sallu ala nabi Muhammad ya nabi salam Nabi Muhammad matur sembah nuwun sedanipun Ibu Turiem mugi-mugi sedaya kekajanipun panjenengan lancar Mas Kanten Mbak Kanten Mbak Fatimah ugi Mas Dito Riyandika napa dene ingkang dados kekajanganipun Ibu Turiem mugi-mugi sedanipun tinapul dhateng Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih Bu Turiem nggih sehat selalu jugi Mas Kanten Mbak Kanten aturan pinarak langgah kemalih wonten kursi kang sampun sumadya nggih. Memenuhi permintaan dari keluarga sedaya kemawon pasesanipun panjenengan sedaya sampun tinabul dhateng Allah Subhanahu wa taala. Boten wonten utang piutang dhateng kula ugi dhateng Ibu Turiem. Mugi-mugi sedaya dipun lebur dugi dipun paringi sedaya kanikmatan dening Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Yuk, pupur muyung bos siap. Oke.